Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sagunging dhateng para pilih sepuh, para pepundhen ingkang dadi hormatan. Wonten keparingipun sumangga kita sami tansah ngunjaraken raos puji lan syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing titiwanipun wekdal menika kita minangka keluarga besar Sanggar Nata Budaya makempal manunggal wonten ing papan ingkang minulya menika kanthi linambaran iman lan takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen sholawat salam mugi dipun tetepaken dening Allah dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita anwatu sahabatipun pinjang wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sagunging para lenggah ingkang ngedahake hormatan, kula ingkang kapiji dhateng panjenenganipun Rama Sepuh Ki Bekel Sastra Winata. Estune manah kula minangka Pranata Hadicara kepareng badhe ngaturaken praroncaning acara ing titiwanci ing rikaligan ing dalu menika. Acara kesepisan inggih menika pambuka acara nomor kalih atur pangandikan saking panjenenganipun Rama Sepuh Ki Bekel Sastra Winata minangka pangarsanipun pimpinan Sanggar Nata Budaya. Lajeng nomor kalih atur tanggapan saking panjenenganipun Dr. Andes Haji Suparjo Sarjana Hukum minangka sulih sangganipun keluarga besar Bapak Politi minangka ujaring nadar ing dalu wekdal ing dinten menika. Lajeng nomor 3 inggih menika keluarga minangka simbolis kita menika ngaturaken sedaya menapa gegayuhan kita minangka sesamining gesang utawi keluarga besar Nata Budaya ngaturaken acara rikaligan ing dalu menika. Lajeng nomor sekawan inggih menika pasegahan sendratari saking Sanggar Nuswantari ingkang samangkih badhe kabeksan dhateng para ingkang badhe ngaturaken pasegahan beksan wonten ing dalu menika. Lajeng nomor 6 nomor gangsal menika panutup pramila mbok bilih ing dalu menika acara wonten ing dalu menika enggal kawiritan. Monggo acara ingkang sepisan pambuka monggo kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah acara ing rikala dalu menika saged paripurna, saged rancak lir ing sambikala. Acara ing kalih inggih menika hatur pangandikan saking panjenenganipun Rama Sepuh Ki Bekel Sastra Winata minangka pimpinan Sanggar Nata Budaya. Mulih ranjang sedya
dumateng biyanipun Rama Ki Pegel wekdal sopapan kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wonten sampun sedaya prantau adicara ingkang sampun kepareng-paring wekdal kula supados matur wonten sajeng kesami. Namun saderengipun kula matur kata-kata nyuwun pangapunten kula ing iki amit sewu nyuwun dipanilah ingkang sedaya saking kanca-kanca pradonga ingkang angka kalih saking panjenenganipun Mas Bekel Sastra Sugito ugi panjenenganipun Mas Wedono nggih Mas Wedono Darso Wisiswa Atmojo ugi panjenenganipun Mas Rio Dijo Onjo sesu kula kepareng nyuwun dipanilah matur wonten sampun para bapak ibu sedaya. Para bapak ibu ingkang kula hormati. Ing mriki kula badhe matur utawi ngaturaken bilih dalu menika Sanggarana Budaya ngawontenaken pagelaran ketoprak. Ingkang ujungipun menika ngluwarijan sekedhik kulawarken mbok bilih menawi boten tentu. Rikala ulang kang sampun kepengker panjenenganipun Bapak Suwardi Bapak Komidi ingkang bidal wonten Patuk menika ugi anggota Sanggarana Budaya. Nalika panjenenganipun kaparingan gerah menika nggadahi panjenengan. Dina supados dipun tanggapaken ketoprak kanyata dangu ngantos dangu ngantos piyambakipun mesidu dene kelampan dipun menapa leksanane dipun kagungan panjenengan. Pramila ing mriki Sanggarana Budaya derek ing uyung kula minangka sesepuh Sanggarana Budaya saestu ngaturaken ageng nuwun terutami dhateng para bapak pengrawit, ibu waranggana ugi dhateng anggota ketoprak ingkang sampun setuju menapa ngleksanani panjenenganipun ngantos nuwun sewu ing mriki kula aturaken sami urunan. Dados menika ingkang ngumboto menika saking paraga ketoprak ugi sesarengan makarya kaliyan Sanggar Bisma ingkang dipun seringkali panjenenganipun Bapak Darmine Kansano menika matur nuwun sanget. Sepindhah malih kula ngaturaken ageng panuwun dhateng kota-kota pradonga, ibu waranggana, lajeng bapak-bapak ketoprak sering-sering seliwati ingkang wonten nata budaya saestu kula ngaturaken ageng panuwun awit saking karukunanipun ngantos maknani dalu menika saged kawontenaken pagelaran ketoprak. Nggih wonten unggal-unggal trahake bubrah pun gawe santosa menika wujudipun ingkang suwata. Dados pindah malih mugi-mugi arwahipun panjenengan Bapak Polidi sawanipun dipun paringi lancar, dipun tampi wonten ngasampun Allah Subhanahu wa taala, dipun pampun sedaya desa papatanipun, dipun tampi sedaya analsanipun lan dipun paringi swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih, kula terima kasih ingkang saged doaken sinaosa sedhik kula matur kathahipun minangka papunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kemudian datang sedikit lagi Bapak Hajar Matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nuwun sagung para papundhen, para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang sampun para ing pangawas lebih pitutur sadudal ingkang kinabekten. Para pangemban pangbating praja satreng nagri minangka pandam pandeming kawula tasih tinulah dhateng kawula tasih sadudal ingkang singgarsana. Para sujana sarjana sedaya negari Baraya wira-wiyata purna karya labet praja ingkang rinten dalu tansah amestuti pepoyaning kautaman sadudal ingkang pinundi. Para bapak, para ibu sagung rawuh sedaya ingkang minulya ing budi sadudal ingkang kinurmatan. Inggih kula nyuwun pangapunten kemawon cumantaka ingkang sepados matur wonten ngesta panjenengan sedaya. Namung saderengipun monggo kita tansah munjakaken puja pujiastuti. Puji syukur wonten ngesta dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan nikmat hidayah so inayipun. Katitik wonten ing kalodhangan menika kita saged kempal pinanggih ing karahajan. Boten kesupaning hormat salam kita tetep nuduhaken jenengan kita Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagarwa saputra sahabat sumrambah dhateng para pendherekipun insyaallah kalebet nandika sami darasani kula ingkang kita antu-antu sawadipun wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin. Ugi kejawi saking menika keparing kula nyela prami munggil pangandiwan sapetawis. Awit kula minangka sulih sariranipun saking almarhum panjenenganipun Bapak Politi. Ugi keparing matur wonten ngesanipun panjenenganipun sesepuh Sanggar Nata Budaya inggih Bapak Bekal Sepuh Sastrawinata. Ini kula saking keluarga almarhum Bapak Politi boten saged menapa-menapa namung ngaturaken ageng panuwun saha matur ingkang tanpa pepindhan awit saking kawicaksananipun saking Sanggar Nata Budaya ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Rama Bekal Sastrawinata ingkang sampun paring pambiyantu menapa kemawon dalah anggenipun badhe nyampurnakaken punagihipun Bapak Politi Korsmanten. Kabantu panjenenganipun Bapak, kabantu panjenenganipun Rama Bekal Sastrasubhita. Rikala semanten Rama Bekal Sastrasubhita paring pangko, mbok ayo dikabulke penuwune Pak Politi, aku tak bantu sayita. Rikala semacam ngaten nika. Saengga seperti saestu. Ugi kabantu saking Sanggar Bisma. Inggih panjenenganipun Bapak Sudarmi. Lan para warga-warganing Kabudayan Jawi saking Sanggar Nata Budaya inggih para warganing ketoprak sami warni-warni menapa ingkang dipun kersakaken kangge kebiyagan wonten ing dalu menika. Pramila saking keluarga almarhum Bapak Politi boten saged caos piwales, boten saged menapa-menapa. Namung kasumenggaken wonten ngesot dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi kesaenan panjenengan, pambiyantu panjenengan kabar menawa ganjaran ingkang linangkung
saking ngesot dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi sawanipun almarhum Bapak Puridi pinaringan pangapunten sedaya dosa kalepatanipun, papanaken morat kalian amal kesayanganipun, mugi kapinto swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi saking sedaya panjenengan panjenengan sedaya saking kakung pakanipun para warganing Sanggar Nata Budaya saged ngawontenaken utawi saged ngluwari ujar utawi nyampurnaken punagi menika maniki kanthi kebiagan ketoprak. Awit rika semanten panjenengan Bapak Puridi nate ngendika, kapan sok aku nek bar operasi aku tak nanggap kanca-kanca ketoprak. Ning wis manten gandeng Gusti Allah Subhanahu wa taala menika mboten marangaken saras sampun kados menapa para keluarga anggenipun ngupadi jampine musuh. Nanging ewa mekaten menungso kita mboten saged bedah ing pastine Gusti. Pramila sampun diwanci mugi-mugi sedanipun almarhum Bapak Puridi seda ingkang husnul khotimah. Amin. Kados mekaten ingkang dados atur kula kathah kekilapan pikiran kirang trep tata basa krama lan sastra. Mawantu-wantu kanthi andhap asring manah kula nyuwun lumetring sih samudra pangapunten. Akhir kalam taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammad. Allahumma sayyidina wal akhirina wa radhiyallahu an harusatis kabeh Rasulullah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamda sakirin, hamda namimin, hamda yukafi namahu wa yukafi umaidah. Ya Rabbana lakal hamdu hamayan bakhili jalali wajhikal karim wal adili sultani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqilana biha jamil hajat wa tudhiruna biha jamil sayat wa tarfahuna biha indaka ala darajat wa tubalina bi asal rayat. Allahumma fir lil mu'minin wal mu'minat muslimin wal muslimat ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzil rahmatan wa maghfiratan ala al-subur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fi khususan ila ruhi Bapak Puridi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma firlaha warhamha wa afiha wa afinnu yulaha wa masyid maulaha wa masyid maulaha. Allahumma firlahum warhamhum wa afiha wa afinnu yulahu wa masyid maulahum. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa ma'afiyatan fil jasadina wa jazatan fil ilmina wa barakatan fil yadina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma bin ala nabi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwan wal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.